rezeki wa rahmatan innal maut wa tawbatan qabla maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina bi sakaratil maut wan najati minan nar wa hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw ata'na. Rabbana wa la tahmil alaina isron kama amaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Betapa perih batin beri kesempatan atau sakit.
Abi atur Mas Evan yang sampun katampe. Yen awan aku ratu yang mangan, yen bengi turu tansah lisian, sing tak pikir marang teles etan dalan. Dadi manten sepasar kawis pegatan, sudut manggung paukir asmara donya. Hatiku bingung sing dipikir ora rumangsa, terus terus ing mangsa ketiga. Karangga teles namung katon ning mata, lara bento disuntik ora tumama yeyu. Rara rindu ditambani tambah elu, bisa mati durung sampitu ketok-ketok enjanggutmu. Durung jam 09 ketok-ketok ning mata. Ya durung jam 1. Ya, kleru to yu. Yen awan akurat donya mangan, yen bengi turu tansah lisian, sing tak pikir orang gatel etan dalan. Dadi manten sepasar kawis pegatan, jam 7 ketok-ketok enjanggutmu. Durung jam 8 ketok-ketok dadamu. Durung jam 9 ketok-ketok ning mata. Durung jam 1 bantal guling tak keloni. Nyuwun pangapunten slip tunggal mubuh. Senenge langsung turu, manten anyar kok. Kita pupus digawe sesuk. Iya, sembah matur nuwun, Mbak. Mangke mawon. Sami saged makempal wonten ing dalemipun Adi Kawula Hartanto so Sri Handayani, Sri Lestari Handayani ing wanci dalu punika. Ing pangajap mugi-mugi pawiwahan menika pinaringan taufik sawidaya saking Gusti Kang Maha Kuwasa. Ing wanci punika kula minangka Sulih Sarira Adi Kawula keluarga ageng Hartanto badhe hangaturaken dumateng panjenengan sami inggih punika ingkang srindah ngaturaken ageng panuwun rawuh panjenengan sami anjing kuyung anggenipun adik kawula Hartanto
badhe hal ngemah-ngemahaken putra putrinipun ingkang asesilih Roro Hana Nuari Putri ingkang insyaallah minjing badhe kadhawuh Bagus Purwanto putranipun Bapak Mitra Suharjo kaliyan Ibu Suharti almarhumah saking Sambung Macan Sragen. Para rawuh kakung Suma Putri bilih ing wanci dalu punika saestu Adhikawula Hartanto sanget-sanget matur nuwun ingkang boten saged matur piyambak wonten ing dalu punika. Inggih saking pinaringanipun Gusti Kang Maha Kuwaos sedaya ingkang sampun karacak-karancik wonten ing pawiyahan punika saestu pinaringan taufik sahidayah saking ingkang Maha Kuwaos. Namung hambuk bilih anggenipun nampi panjenengan sami ugi pasugatan hambuk bilih kirang meranani dumateng tiyang sami minangka wakil saking Adhikawula Hartanto nyuwun gunging samudra pangaksami. Salajengipun hambuk bilih mangke para dirakaken sugeng kundur hambuk bilih sampun saged ngaturaken donga sesangan mugi-mugi kemawon minjing-minjing lan sak lami-laminipun anak kawula Hana saha anak kawula Purwanto saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Para sepuh, para sepuh, saking para tamu kakung Iwak Putri ingkang pantes sinebut saking pakurmatan. Awit dipekaten munggah urut ronjaring toto terusas pan-pan kewan tiga itu sampun pan-pan putra. Wadai kula pribadi ingkang kadhawan hambiwalaken ingkang urut ronjaring acara toto terusas pan-pan kewan tiga itu kula nganggo manungsa saluduripun ikhlas karantah kata kekian kuali itu masih mungkin ada di sini kekian Pak Toto Boso Toto Promo Pulau Jadi yang syukur di hari anda di pantusan dulu